Ahmad bin Hambal, murid Imam Syafi'i. Tapi kata murid boten biasa, Imam Syafi'i gurunipun, tapi hormat kata Imam Ahmad bin Hambal. Setunggal wekdal Imam Syafi'i sare ngimpi ketemu Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi dawuh, salamku sampai no maring sahabatmu Ahmad bin Hambal. Ngendikali ke Ahmad supaya sing sabar. Imam Syafi'i damel serat, dikinto akan datang murid di Ahmad bin Hambal. Isini pun salam dari Rasulullah kepada sampean Ahmad bin Hambal, lan sampean dituturin jeneng Nabi supaya sabar. Ahmad bin Hambal maca berita menika nangis terharu. Saking remenipun jubahipun Ahmad bin Hambal dipun copot, dipun lempit, dipun caosaken dhateng Imam Syafi'i minangka hadiah menghormati gurunipun. Dipun aturi napa jubah. Imam Syafi'i pikantuk jubahipun muridipun. Imam Syafi'i iki lho, gurune Ahmad, jubah dipun simpen nggih jimat kali Imam Syafi'i. Lho, jubahe muride nggih jimat. Lho sakniki ana tiyang kok gampang-gampang musnikno jimat. Iku ora patek ngajine, ora patek tamat nih Pak. Imam Syafi'i dipun aturi jubah pun simpen. Imam Syafi'i gerah nimbali putrane iku nang kamar ana jubah Imam Ahmad. Dikum tak umbene banyune. Tasyafi golek kesembuhan ngangge asaripun Imam Ahmad bin Hambal. Jadi tabarruk bi asari sholihin sampun awit rumin ingkang nyontokaken Imam sinten Syafi'i. Sebab nopo perkawis ingkang sampun nyenggol piantun soleh niki nggawa ber Allah.